Gegerane wong akrami dipek-pek tutup pendatut rupa. Iki disawang Pak Saban. Tangi. Among sapi. Utuh sapi. Tutu sapi. Sapine wis korban wingi wis. Wis wingi dipotong. Perasaan saya selalu salah, deh ah. Wis dipotong tak kandhani. Among sapi. Ati. Ya atine isih ning kulkas. Tane. Luput pisan kena pisan yen gampang luweh gampang di sini Pak jaring. Oh lho. Saiki yen nangel mentungkek sing wedok. Oh. Oke sing ngokeke kowe. Ngok tungkek yo. Piye Mas? Oh aku sing ngokek. Tungkek. Yen angin. Alon-alon nang angel. Tan kenoti numbas harto. Itulah cinta. Cinta yang tidak akan bisa terbeli. Betul, tidak hanya membanggang harta dan wajah. Ojo ngomong cinta karo Kang Sigit. Lah kepiye? Yang cintaku ora ngerti kuwi cintaki apa kok. Patak ngumpulang. Oke, kok buru-buru toh, Pak? Terima kasih gadanya Pak Tata. Ninggalin dulu enggak apa-apa lho, Pak. Lho, ojo. Ojo. Lah piye? Nanti. Lah ora iki ya. Pak Tatang besar rombongan selamat jalan. Anjir, terima kasih Pak Tatang. Anak gepeng kuwi. Gali kasih ngaku. Senengnya anggrek antek langsung disengkak kayak gini. Orang ngeling ini nengai borok ibu ya tuh. An, iki aku lagi ngerti. Tapi nenek besar rampungnya disebutin ngono. Lah iya kulo kuwi lho.
Wah lah. Lah ya saya nomah nesu-nesu wae. Lek arep entek terus ya Pak ki alon. Aku tak garap alon terus. Kurang ngombe sampai iki mae. Wah, mamane kok ora tau WA ngabari narek rampung ki cepet nang nurang lho. Wingi nesu, berarti wingi wis nesu-nesu. Nesu-nesu paten nang makan nesu-nesu wae. Boro-boro ngombe ngerti-ngerti ki ayo subuh. Nyuwun sewu Bapak Besan. Asli dari mana, maaf? Hah? Oh, pondok, oh dari Bekasi, maaf. Mungkin nanti punya tebang-tebang dangdut nanti. Ibu sama? Oh, nggih. Mungkin nanti punya permintaan lagu-lagu penasa pop atau dangdut nanti silahkan dipanggil. Nggih. Aja lali ubo rampene, Mak. Orang ngerti ubo rampe. Ya, langsung wae. Lah kurang terus takon karo tanggane, kete atine opo? Ngono. Nggih, monggo Mbak Lili. Terus ra iya jebat alatku, Cok. Lah kepiye, Mas? Anggrian entek tutuk le gak kenceng-kenceng ini. Iki engko sing dadi korban alate sampean ora apa-apa. Lah iya ning ya untung tutuke saron hari ini anyar. Oh, anyar. Bar tangkapan terus. Ayo kudu duwe sing anyar lho, Mas. Tangkapan mulai subuh ki ya gi wingi niki. Tangkapan. Mulai subuh. Niku ya bayaran. Ya alhamdulillah. Betok singkong rebus. Heeh. Gawa dhewe. Kang Sigit ki ya urung iki rung wayahe tak kandhani. Guyon niku pasaban lah niku jenengan nuruti niku lah. Ngapunten lho, Pak.
Lah, wedhus siji. Iki mau jane iki mau wis ngombe obat apa rombo biasane iki ngombe obat lho, Mas. Lah kuwi mau mergo entek putrek telu kok kuwi. Oh, alah pantes. Duh wong ayu peput jeneng ati kaya ngene wong nandang besok kapan katakan jejelan wong ayu umpamani rona kutu tanpa prau sasa bisa ten pepetri ngidam sari liramu cekat melati aku kumbang hitam sari
nalikani roing dalung hatiku lam-lamang siro aku cepet kok. Kuine lho, Mas. Hah? Ya yo ora leh madhep rono. Ora leh. Mas cepet rono. Madhep mburi wae. Madhep rono.
tak ajak mlaku. Koyok koyok nganten kae lho. Arep gawa meneh. Alate keri. Gitare ya sisan. Aja digawa gitare. Barangku keri. Aja dikerekne, ndak bingung nek golek. Nggih, sehat. Nggih. Nggih. Asli dari Bojongkulur. Kono kae. Mendi to kowe iki? Kelitan kono lho. Nggih. Lagunya apa? Kira-kira punya lagu apa? Oh, seneng nanyek sawong ngono senenge. Aku ora punya lagu. Ora. Pengantin baru. Oh, pengantin. Oke, baik. Nanti setelah ini lagunya pengantin baru. Nyanyi. Oke. Nyanyi sendiri ya, Mbak ya. Nggih, nyanyi sendiri. Nggih. Iki nemoni sapa iki? Terus Ronan. Mas Bro. Nemoni Mas Bro sik saiki. Kok koyo biasane kae lho. Kuwi ora biasa koyone masonge menengane. Koyo sik adem ki lho. Lah nggih, Pak. Ini ada Pak RW, ada Mas Bro. Masa kae lagu nopo? Pak RW. Omongke oh. Oh. Engko sik. Engko sik. Ya wis ditekne sik ya. Monggo, Pak. Sisan monggo. Wah, kon ngalih Mas Wong wedi. Pak RW takut lho karo sampean. Weh. Aku sampai perkewo ya aku. Ora. Wargane. Ditekesi iki, ditekesi lagune. Lagune ditekesi. Janjane kowe nang ayo ning omah kae. Pak T enggak pakai Sutrisno. Yeah.
Sesuai lirik lagune. Sampun. Urung. Oke. Wayahe. Wayahe Pak Tri. Ayo mbok dipancing sik. Sampean. Kok biasanya sok melu-melu. Gelang kalung dadi saksi. Muga Oh,
kelukuk. Pak Tri dereng. Pak Tri wayahe wayahe. Wayahe wayahe. Pak Tri. Setahun yang lalu lho, Mas. Catatan sajroni. Sampai
Dek biyen wis tak tukoki kudu tali tak utangi ya saiki lha kok ilang tak lirane rodeng bosu menyang ngendi tanpa pamit ngabari opo lali kowe karo aku iki. Kok layu opo kurang larang pungkasane kowe ilang nek nganti aku goleki paliku akhirnya kami undur diri sejenak, mohon izin kami tutup sementara. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
kena azab lho kalian berdua. Niki nggih, alhamdulillah Mas Sigit. Nggih. Karawan Mbah Sawal Mbok Pinarak mriki semoga. Mbah Sawal. Ayo. Nggih, Mbah Sawal. Mbah Sawal. Ayo didol wae. Thank you.
janji nih. Ini keyboard balap ini. Orasan balap nih mas. Le biasa nek ponak. Nek. Ini suka ngerawu Pak Wahyu. Betul nopo. Sulih nopo joget-jogete sulih. Di sini dong, Pak Bro. Onci Pak Tri. Pak Tri, Bopong Adi. Pak Tri, monggo Pak Tri. Bang Adi, semoga Bopong Adi narapiki Pak Tri. Pak Tri. See you.
to Mas. Mas Bruki jane ya gelem metu lho nek dia ini. Janjenik kowe nangan
matur nuwun ayong mung terima dadi spesial kagak bapak ibu tamu undangan ingkang katemben rawuh sasarangan kadang-kadang campur sari nyu pendawa hari ini live streaming bersama cerah foto Cijantung. Aku
matereng gunging panuwun Pak Tri. Nggih. Walah repot-repot lho. Jane penak apa to, Mas? Balekke wae yo ora kepek. Ora penak kancane.